Iki lho, Mbah, jenenge sego apa, Mbah? Gowok. Gowok. Nek aku ya ngliwat kono langsung gowok. Ya apa-apa. Nek di anu Ki Mbah dukune lho. ono sangono aneh. Mbah dukune jek num. Isih num. Nek ngliwat wong kebiyen di dening anu kuali nggih. Di undangan ngono anku kuwi. Lalu gula bali sego liwat menurut Sego liwet. Jangan terang. Iki digoreng kayak digoreng. Tapi digoreng nek kotak-kotak man. Wis. Wis karep. Nggih. Disawat nomor iku, Dek. Iki urung dadi berarti naik. Pangkan ngantos atus. Terus saiki wae. Kita wis ning wis akhir. Nggih. Kita kira apa, Mbah jenenge? Akhir pelontang. Takir plontang. Kita kir cilik-cilik. Tin apa? Tiba. Piye? nah kebiyen rujak juga takire men Biasane saiki. batin tiga plastik. Akhirnya Dinot kabur. Oh kebiyen. Ora isine tok ngono kae. Nyelot modern. Kuwi ambenge, Mbah? Ambeng atus. Ambeng atus. Aneng dhewe-dhewe. Tak cawan nambah. Gimana semut ireng, Mak? Iki pinggir. Semut ireng. Heeh. Mambu iki lho mambu. Mambu rujak. Plastik penganu antar pesen antar ini. Tengah ke dalam. Nah, ini juga. Ini plastik loh. Kalau plastik mana? Apa nih? Gimana bontekno to? Tak kon ngetok nganu jembah gak oleh. Tak wis aku wis isor ora oleh-oleh. Ngopi apa ke? Nunggu niki lho Mbak di rumah sakit aku iya. Orang rumah sakit ono sing apa sih? Kan ditengani wong siji ning lho Mbak. Aku nek lho patek pangkrem. Aku mau wis bener apa betul aku. Iya. Wong melok lono kabeh Mbak kemeng kaya apa bayi dhewe tetek aku ngono. Sampean ndek bumbu ora? Bumbune napa mie ngaten niku? Iya. Nggih, dadah. Mie koyo kacang ya kon kat. Kok mboten tumbas kacange ngas kuwi mie tok. Mie tok ya. Nggih. Apa-apa. Maksudnya ndek Dadan ndok. Jalan nang Mibi. Iya, dadah ndok, Mbah. rane seneng. Sakne. Iya apa jenenge mana? Perut. Kuwi jenenge uler-uler sarpok. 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 Pelat sarpok. Sarpok. Sarpok ya itu jenenge. Bukdes prosesnya. Bucu. Oh, batin di ngono teh Ada bucu. Aduh. Istilahnya mata, mak itu lemah kok kusane. Ora usah. Ora denger kok mak tau bano kingian ngono. Ngerti. Ana teh dadi bucu kok. Ora mbok tireng di. Wah, iya, men kene anu ngomong nek ya bumbu apa wae jare dikene apa wis nerane ya wis. Nang sampe ana apa nek Terus ya Mbah niku. Yo wong ngene wae iki biar nak ranggulan. Lah tau bano tampil aku seneni mak Danti tak kalau mak anune bojone mak Danti. Ora usah nganggo plastik ngono batin mono.
Lah wong aku rong tau roh batin kok aku ngono iku nang takok aku ngono. Iya, wong saiki ya nang duwe musan yo ora ngemeno tuku. Wis dadi. Kayak bayat kayak nginep nama aku kayak Nida. Iku lho Mbah ning anu rak-rakan lor. Ya tak sih ya. Wis siap kabeh. Wis siap gerak. Iku janganku nganu cah. Nyacak tenan mak. Terus itu mangan kok. Lala. Ulala. Itu tukang masak. Iki ngedhe bagian iki. Ngedhe bagian, Mak. Cas, gak pun nyacak, guys. Wala. Kayak penggantiku loh. Halo, guys. Dia ganti aku. Iki bocilku loh. Halo, guys. Wis to, yo kowe nangis le. Iki bakal jangan sak dulure lho. Sak dulure iki yo melenuk-melenuk. Ora ana cilik. Ana sing cilik pokok lho. Wis to. Yo ora depi, Pak. Ya depi. Ini ben iki. Gol.